Mbak Apri Mimin ya. Kuatri jumeneng monggo diringi dangdute Mas Ganang yo. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimi. Sugeng dalu Mas. Sehat nggih. Sehat, pangestu panjenengan. Iki mana sing rasan-rasan akeh banget lho. Kepiye? Jebule Mimin ki joget ya luwes kok ora dijak gambyong. Iya. Dadi persepsi nek Mimin ra gelek ra iso gambyong kuwi kleru gede. Iki mau ditegaskan karo penjenengan Pak Yoga Mandira. Piye? Mimin kuwi nggo slendang ning ra joget ngopo? Mergo Mimin kuwi sang Dwija. Lah dadi gurune penari, dadi mau butuh nunjuk ngono. Ora joget kok melu foto, njaluk seragam karo buku undang bareng ya wis. Ya wis rasah ngono kuwi tak jaluke ngapura, nyuwun ngapunten Mbak Mimin mboten nderek gambyong. Amargi asam auratipun kumat. Asam aurat. Saploke bar kontraksi ki lho priyaku. Kontraksi. Isi becak ya kowe iki karo mangsakun. Matur nuwun ya Pri, Piye? atase iki pagelaran wayang Gagrak Kedu. Ning kasunyatan Mindola, Mimin sang idola. Karo kesuwan lho. Gek Mindola dikanthi garwane sisan Mas Dowe. Kok sik seneng anak sing kaya ngono. Lah ketoke mirip lho, ketoke Mas Dowe nek digelungi ya padha lho ketoke. nyun sewu kadang kala nyun sewu. Oke seniwati ayu-ayune kaya ngene ana Mbak Eka, ana Mbak Prih, ana Mbak Natalia lan sak piturute, Mbak Lastri, kok le dipilih kok Mimin. Kadang kala wong lanang kok ora milih Pak Suryan. Lah terus yang dipilih Mimin ka rupane ra apik, ning rahime apik dadi turun. Niki lho kan kadang ngono ki lho. Wadah bayine sing apik, mbokne pakne kok ngono kok anake apik lho. Wadah bayine. Mula nek ijak dalam kandungan ki bocah kulino krung ngono gending-gending klasik, langgam-langgam. Dadi aja tok rungokke bangsane sing ra genah-genah dadi bocah iki turut. Bapak kowe iki isi ta, Lek? Isi. Papat lho. Iya, petang sasi. Petang sasi. Lah jane eloke bayine petang sasi kok sikile wis metu. Gak sikile metu siji ya. Iki prabote mbokne. Apa iki gak aku Pri? Kowe mudeng ra to nyun sewu lho. Menika Mak Dalang. Nggih. Apa iki sing ngene kowe iki mbok serang matahkan. Aku membangun karirku ora sedina rong dina lho. Lah kowe aku tetap stay dengan guyonan yang tidak arogan, tidak ceroboh, ora jorok, kok malah selalu tok patahkan. Neng tak ya kowe iki rak ya menyadar diri no lho. Kowe iki rak sukimin kok ngrembug rahim barang iki lho. Aku memang laki-laki dan perempuan. Terus? Ning kan membawakan karakter perempuan. Oh, jadi apalagi nek wong wedok maligine wong Nuswantara, maligine wong Jawa. Kuwi bicara tentang keindahan, kelembutan,
budi pekerti kang adiluhur kang endah tata busana lan tata wicara kang becik. Oh, dadi omong ki nek wong Jawa kudu ngati-ati. Nek wong nganggo rok mini nganggo tank top iso wae kelakon. Ning itu tidak saya lakukan mergone sikilku burik. Apa ya mergo? Sikilmu prejengan lanang kok wis ngono kok le. Sembah nuwun Pak Kondang. Sembah nuwun Mbah Parno. Sembah nuwun Pak Yoga. Sembah nuwun Pak Gunarto Tali Jendra. Sembah nuwun Pak Kabul. Senajan aku pentas dikat ning ora dadi boyo apa. Walah aku pancen ning ya ora apa-apa Pri lho. Mensupport kita tidak harus selalu di depan, kadang tidak harus di frontliner, kadang di belakang ya ora apa-apa. Sung-sung gamelan. Ya ora maksudnya supporting ngono ki lho, supporting apa lho. Dalang hebat, sinden cantik-cantik tanpa kanca-kanca peniti sing luar biasa pirang-pirang dina mempersiapkan. Lho jangan meremehkan kanca wingking. Lah, kuwi sing malah sing rekoso kok ya. Rekoso kadang ra ketok. Ayo kanca-kanca wingking, mengke didata kula lapor Pak Kondang. Arep mbok kapake. Ya tak laporke ku men dipenggalih dhewe to. Aku mikir uripku dhewe kaya rekoso kok kon paling ora kan datane konkret tak sampaikan ngono lho. Rak ya sing nderek Pak Kondang ki rak wis sejahtera to, Le. Matur sembah nuwun. Atase Pak Kondang ki lho mesti survei munggah. Sak wontenipun lho Mbak Min anggipun dahar. Sak atase aku Pak Kondang nanti kok koyo terus terenyuh ya, Le. Yo wong wedok moto yuyu sisan. Oh, yuyune njapit matamu ngono. Maksudnya gampang terenyuh. Oh. Padahal Pak Kondang tuh tinggal perintah, itu Mimin dikasih makan, aplikasi makan. Ning beliau ora pun dahar Mbak Min sak wontenipun nggih Mbak Mimin. Jebak wong wedok apa ora terenyuh kula Pak. Mongko nyun sewu lho. Sekarang kita bicara kepada ibu-ibu nyun sewu ya. Halah. Loh, Piyai Putri ki bicara duit, mbok menawa nek dituru kurang terus. Tapi yang lebih dari sekedar uang dan harta adalah sedikit perhatian dari pasangannya. Leres mboten, Bu? Leres. Neng diparan ngan kabari, Bu aku neng kene, Bu aku ketemu koncoku, Bu lek nyambut gawe lancar dongakno ya Bu. Itu sudah suatu apresiasi. Wong wedok diuwongke dimanusiakan. Mergo wong wedok ki nganggo rasa. Nganggo rasa. Aja dianggap nek Piyai Putri di rumah itu hanya tidur mendengkur, ndongake garwane, ndongake keluarga men lancar le golek pangupa jiwa, lancar le berkarir, lancar bermasyarakat. Mboten terima Bu, nek kalau ada ibu-ibu di sini yang dikecewakan suaminya, lapor kula. An mbok kapake. Ya nglapor tok wong aku ora kuasa meneh kok ya. Mung takon lapor ngono lho. Lapor ya ora apa-apa, bapak-bapak ya wedi kalau apa? Kok ndak mbok Sembah nuwun nggih Mas Dalang dalam rangkaian Hari Wayang Dunia menika dan Wayang Nasional ya, Ces. Iya, kok jur lungguh ae piye kahanane? Parises Wayang Nasional. Wayang Nasional kaping 3 nggih. Kaping 3. Ya ampun. Kaping 3 ki piye telu kok. Ali-aliku ya seis kadol beri sing iki. Lah lah iki matur sembah nuwun iki ngene lho, Lek. Dek poso kan nak dhewe rene. Wis kali Ibu Kondang kan sampun diseragami. Iki wujud seragame. Nah, nek Dek kok beda dhewe. Ibu Kondang sampun diparingi fasilitas seragam kagem kanca-kanca nggih. Kula nyelip piyambak menika pancen kula dana pribadi. Dados mengke kula kok ora jeneng anu matur nika mboten. Ora kudu padha. Nggih ora kudu padha ning monggo penyanyi padha jan penggalih ngaten mawon. Kentang. Lho iki lho. Ibu nate ngendika lho nalika poso kan ayo kelingan to. Iya, kelingan. Ya wis engko terrealisasi oleh tenan. Pri, segitu elek aku lho padahal aku ger ngusulke kanca-kanca lho. Awah, padune kowe kuwi dhewe kok dadak. Iki ngaturke panglipur, Lek. Sadurunge mengke senior ya dhewe. Nggih sing mungil, centil pengen nyelentek. Sadurunge Bu Ciblek aku ngaturke panglipur dan tentunya dengan dialek-dialek khas Kebumen, ngapak Banyumas lan sak piturute. Iya. Keparengipun dos pundi menika anu? Monggo dereng wis mamudutan lagi. Enten-enten iki. Aku kewalen ngene kan. Nggih katur Mas Dalang. Nggih. Kawula saking paguyuban warga Sukamulya. Nggih. Nggih Jabodetabek mengucapkan selamat Hari Wayang Nasional. Mugi-mugi wayang sangsaya hanjayeng bawana amin. Amin. Keparengan kula nyuwun tembang setunggal sesi Deman kaping kalih Gelang Kalung. Nggih. Katur dumateng Bapak Haji Kondang Sutrisno, Bapak Gunarto. Mugi tansah wilujeng nuwun. Amin. Assalamualaikum saking Omnya Bimo.
Ini Pak Bimo loh. Oh, nggih, nggih. Omnya Bimo dipunaturaken pamundutan nggih. Apa sih, Lek? Ya sing kowe apal bae, nyambut gawe mong tinemong to. Oke niki. Iya, timbek kita aja. Mimin kara iso ayo di. Isoe pamane Mimin isoe wong ngidam sari. Kok ngidam sari dinyanyekke kancane. Lah kok lingak-linguk. Tapi partner yang baik kowe sing karo Mimin di iso ora aja tok nyanyekke. Lah iya. Ya sing diangkati wong loro sing kowe isah ya, sing iso kabeh ora kowe nesu kok galake ra umum. Kudu tekanan batin lho aku. Mbak kemana nyewa cunduk mentulku ku ya nyewa lho ya anggarane aku ragam yang cunduk mentulku disileh, selindangku disileh apa disileh. Sesideman ya, Le? Sesideman. Ngan slendro ayah. Ya iya. Papa, slendro Papa. Lah wis sak bapakku ra ya wis lumrah to nek aku ngundang ayah ki. Sekarel gendeng nyun sewu anu Pak Dalang Brimob. Operator panjenengan napa jenenge? Syuting lho diberi BAPRI kok mbok nek menunggu kabeh ora ngono to dilani. Ya ora wong jenenge naluri mulai dadi begenten ki mbok di Aku ki menghindari ya. Aku wadene ndelik nang mburi ki ngapa? Lah Pak Dalang Brimob ki gur nglibeti aku wae lho kan. Pak kondang dhewe pirsa. Ket sore mah pripun karep ya Allah, Pak kuwi kancamu mbok jembarke Serawung ora apa jembar kanca seniman apa ngono kuwi. Lah aku lino nggaruki kok arep diicipi dhewe ora. Mbok ora ngomong diicipi pri? Lah, tester. Tester di tester. Ya nak. Wiwitane handerek sang peke. Lha udut rong bungkus kok ya suarane saya gantas ngono ya Allah. Rong bungkus lho kula ini anggaran dadi anggaran bensin karo rokoke malah akeh rokok lho ra judeg to aku ngono. Lanang kok ora. Mulai kancane sugih kok aku ora sugih-sugih bareng tak teliti pengeluarane nggon apa? Oh, le keplas klepus apri. Priya bagas kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Nek nyawang rek maneh Mas. Kiki kaya nih hawane aku pengen angrem ngono ya, Bri. Rumangsamu tarangan pitik. Kaya aku pengen menetas ngono iki lho, Bri. Ning Mas Kiki luar biasa, lagi goge awake dhewe luar biasa. Maaf ya Mas Kiki ya. Wujude tresnane kanca ya ngene iki. Dadi wong tresno iku ora kudu dialembono, kadang kala dijiwit, disaruwe, dipenerke lho. Nek dialem terus gak ada rumangsa mongkok bombong ngantek lali Purwoduk Sina. Nah. Ini nek Mas Kiki mah pancen nyoto. Ayo gentenan. Wong jenenge senior, jenenge Sinden Dwija kok padake. Sinden merabat, sinden mumpuni. Mumpuni bakoh. Mampu. Mbak kosek kok ya. Sing tenan. Sirep iki. Sing dianu lho dipirsani. Dipirsani to ya. Sak Nuswantara luar negeri. Ditata lho ya sarane. Iki setahun pisan hari wayang nasional. Bandara. Iki Mas, ben terpacu semangatmu no lho, Lek. Mas. Aku ki sang Widyawati. Waranggono. Pasinden. Nek nang nggon ketoprak Sri Panggung. Sri Kok tak anggap preman gopiak. Kowe biasane krungu grup ya kan urip melayu to, Lek. Ya kan yo zaman jahiliyah kono sirine zaman jahiliyah kebodohan yo. Lah iya. Jahiliyah. Lihat tangan. Iyalah, kok kiting ngono lah. Nek tangan kene lah nek iki 70 gram kabeh. 70 gram lo tangan ini kene terus. Bandara terus ka yo. Cengkok Dwija kok. Iya. Oh,
carane ben iso nyuara cilik iki kalau menjenge didelesepke ngene sik. Nick Apple. Oh iya. Bener apa ora tuh bahasa Inggrisnya? Mbak Min kae anu dagelan pinter padahal aku ya ger usruk. Selendang kuning. Bener rak dikedeli gledeke ngene. Kenapa kamu udah tertawa? Anu kok jenenge terpesona kok kagum karo suara. Remehke lho Mbak, semuanya punya ciri khas masing-masing. Oh, kandhane sindene iki galak lho. Aku kan ora Mesti yo. Sampeyan kok padha aku ya mesti mumpuni, ora? Kok nyepelekke. Saben nyuara geguyu nyuara digeguyu. Galak men ki pola gek bulanan Pak kowe iki. Yo, kan asu kontraksi ngono. Bulanan kok metu kuping. Aku kan mau korban nek-nekke ae iki. Kang saking oke. Lho, motong ringin ki yo ngene iki lho. Kaya merem-merem ning ora. Ngono iki lho. Dadi nggodho wong lanang iki dengan kerlingan mata, ekor matanya lho kocak. Ngono ki wong lanang wis bingung. Kuwi centrae kero ya emang. Haswara ora tak nganggo ha kok kulon sukolane tambah suara kurang permana ning wases ngongrom ayo kowe latihan sing gampang pas part sing gampang iya Dwija Angung romarang bendera Diah Sulistya Pijer ngincangake halis Terus tresno sesidaman
mergo nyun sewu aku mau keceplosan Pak kula wingi ten TVRI dikat mboten tampil padahal proses latihannya 3 bulan to ngerti dhewe. Wis batu tekan kono wis swab apa-apa ora aku ora sida tampil terus nyanipun Pak Kabul Mimin Apri iki bakal dieneke acara ning TVRI. Apa lek? Malah aku ora tampil ra pun didadekke dewan penasihat. Matur nuwun. Kanca-kanca sok sak leker gentonge TVRI iki bakal aku sing dadi sinden sing layak mlebu TV ndi sing ora pitat. Kowe ketok sing yoga gelem 75 mangkat ra gelem pitat. Kowe iki arep pateni aku. Lho iki rumangsa Pak Kabul rumangsa merasa bersalah karo aku dadi kabeh pasrahke aku. Ya ora kok maksa mbok ra keduwuren kowe iki kok. Umpama. Nek iku ora umpama. Alhamdulillah ya Jas. Ngapa? Ini kan adewe lagi sibuk iki ngurusi Hari Wayang Nasional. Dah kan wayang sudah diakui sebagai oleh UNESCO sebagai warisan budaya dunia asli Indonesia. Tepuk tangan buat wayang. Malah iki aku anu nduk makili Klaten nderekke Pak Mulyono Purwowijaya. Neng Vietnam wayangan Hari Wayang iki. Sok tanggal 20 November nyuwun donganipun. Elok tenan. Ning mau bar dikabari nek batal. Batal. Ning paling ora batal ra ya nyicil ayam to, nyicil ayam mungkin waktunya dipending situasinya normal sok kapan iki sing mirengke tenanan lho para-para kok nyicil ayam sih. Kowe ora dikepruki wong sakmene kok kowe iki kok. Kan nyicil ayam dipendingi ra ana kemungkinan wis paling ora seno lamat-lamat becik. Ayo nak. Urip ana kutha gedhe duwe tak tukake ana sak isine duwe apa wae nadyan sesidaman mesti tak wujudke. Sembah nuwun Terima kasih Sampun Mas, pamundutanipun sesideman. Sampun dipun aturaken. Nggih menika ugi wonten pamundutan eling-eling Banyumas. Oh ngaten. Menika sareng kalian Mbak Ciblek Jumeneng, kalian wonten Mbak Eka. Kajenge Banyumasan menika ora afdol nek ora lenggeran. Ngaten, cocok. Leres kedah lenggeran. Kedah lenggeran. Nah, nggih. Lenggeran. Nggih, lenggeripun kasuwun wonten ngandhap. Oh nggih. Nggih, wonten ngandhap. Sing lengger Mbak Eka, Mbak Ciblek. Khusus Mbak Ciblek wonten wonten nginggil, mungkin ndak mboten ketok. Oh nggih, wonten ngandhap. Oh wonten ngajeng. Wonten ngandhap. Ngandhap. Sampure kedam. Bu Ciblek apa kanggo sampur boneka iki. Ora usah ngomong karo biyung kok padha wani kaya kowe. Ngerti kowe tulure ketok kena biyen. Galak kowe saiki. Kapok ra kowe. Duwe anak wadon loro ora jare maring wong tua ngregani apa keprimen. Ki bener ki sing ki apri ki. Ki nyombe nyidame kan anu apa ya apel. Apel. Nek niki barang nyong meteng mimin nyidame beluluk. Beluluk bakal anu kambil. Lah iya, be anu nyong biyen metenge angger karo apri kan kena ganteng. Nek aku jenengan karo gendurwo. Alah. Mulai aja sak nggon-nggon, Mbak. Yo. Lewat mriku lho. Ngalah ta ya. Tutno lek kok ndak ketelisut. Anu mbok engko nek ketelisut piye, Mbok? Alah. Oleh ceketek. Ya. Kayak gendong putih. Persis. Putih kok kucing. Putih ki anake Mbak Eka.
Monggo. Monggo eling-eling. Eling-eling Banyumasan.
tepuk tangan ya. Nyuwun ngapunten. Wis, mboke piye? Iki piye? Jan. Kowe kenang apa kowe? Nyong arep menek metu iki nggih. Lek Sukimen. Mencolot. Lek. Nang apa anakku wadon? Mulane kok nek arep do mayang gagra kedu. Sajane komplit ana. Sajane napa, Mbah? Sajane kurang komplit sampe iki lek Sukimen kok sapa to iki? Nyuwun pangapunten panjenengan niku sinten? Mungkin Aku. Mimin sapa? Nih, lah mbok mimin ndoge ciblek. Aku sap sinten? Jenengan sinten? danyange urut 1000. Badalah danyange urut 1000. Nyamping-nyampingi kowe mayang ning kene. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing dikersakaken napa, Mbah? Nggih. Engkang dikersake napa? Gagrak kedu ki sajane kejaba lengger. Terus Uga ana tari ndolala. Oh. Iku kurang gendep nek ora ana tari ndolala. jenengan nganggo tari ndolalan Ado-ado saka Kebumen ciblek ado-ado saka Kebumen mung arek lengger tok goblak apa. Oh, maring biyung kok kaya kowe tendang sisan. Ndolala kuwi tarian sing nganggo mung nganggo anu tok iki. Sing nganggo anu baju renang. Baju renang. Ya, Pokoknya ini kudu dipinangkani tari ndolala iki mau. Sing nyanyi sapa kang ngejak kanca sapa mbok ciblek ngejak kanca. iya. Alah, Iki Ayo jalan tak bubarke apa ora? Iya. Gembang. dolalak cah. ndolalan ayo layu yo. Apri. Ndolalan yo. Mata-mata budi. Mata-mata. Mari ya kulo mari. Aja. Kafe. Ndolala. lunas. Ayo maning dolalak balik. Oh, maning dolalak terus nak. Pisan kas. Terus nak yo. Jarum.
jadi ngerti duit. Jarum yo mas nyun pangapunten nggih. Iki ya salah satu seni tradisi sing kudu kebanggaane bangsane Edo sing kudu tetep dileluri. Oh lah. Oh ya ya ya. Minta
Wis parah biasa. Mbak Eka. Kayak modelnya, Mbak. Wis ciblek mendem ciblek wis. Ya bener ku ya dalangmu, Mbak. Mbak Ciblek. Rika mendem. Lah njaluk tambah. Tambahnya apa? Duit. Mendem njaluk tambah duit ora nyontok. Lah kowe apa mikir ora ngemis? Apa coba karo ke barang ki. Dia jeneng dhewe kaya. Kayak sing nang ngarep pasar. Ciblek. Wes mari pa urung? Urung. Arep golek tambah maning. Jarum. Dikasih jarum. Ciblek. Mau darang kene kan wis kabeh. Sing urung tukang son. Nah. Tukang son parah nih, Blek. Jarum wong maneh. Lek narsa kok joget ya. Jarum. Oleh pora. Malah sampeyan arep dijaluk. Kepriwen. Lah nyong njaluk maring tukang sone. Malah ngene duitmu nggo nyong lho iya kowe. Kayak Blek ana tambah maning Blek. Jarum. Tambahan. Sakan PWKS. Sakan kae grono rombongan PWKS komunitas karo Mas Dalang sing kae sing nggo kacamata sing ganteng. Anu maringi duitnya karo kayak iki. Anu Blek aku I love you. Kok aku ora percaya. Masa Mas ngomong I love you, Mas? Ora. Dikain lho Blek. Ya Allah. Matur nuwun. Kayak iki orang ngomong I love you. Orang ngomong I love you. Siapa? Ciblek asem. Ora usah ngomong asem. Gari ngomong ciblek asu iku nang. Mbah Danyang. Yo. Maning buri urung. Maning yo. Jarum lah iki Mbah Danyang urung puas. Anu gendane putraku se ande lembut. Ayo mana? Tumuruna ana putri gaung gae. Putrine kang ayo pande. Separinge Mas lah. Malah ngemis. Separinge Mas. Oh alah di anu ndoge bopong biyunge ora kuat. Oh alah mulane angel si anu keganjel. Dalam anda lumut baik terus kon terus. Putraku
puasa ya. Terima kaya kiye tapi ya ora apa-apa sing penting tuli halal. Iya. Matur nuwun sing sami nyawer. Mugi-mugi sedaya kang sampun peparing ya yo. Mugi-mugi diparingi sehat. Amin. Panjang umur, Amin. murah rezeki. Nggih Pak Kabul. Eling kula mboten. Sing ayu dewek sing kaya Andini Manopo. Wow. Manopo Andini. Menopo sah yo menopo. Ya keprimen Mbak Mbak Eka, Mbak Apri Mimi mun. Apa-apa ki nek kebacuten ya ora prayoga. Dadi nyun ngapura iki mau kok ora. Ora nggih Mbak Eka, gelungan ta gelungan, tapi ora prayoga. Ora becik. Yo cibrek. Mbak Apri, Mbak Mimi, Mbak Eka. Nggih. Menika kirang afdol menawi kepunden kula Bapak Haji Gondang Sutrisno, Pak Yoga Mandira, Pak Haji Gunarto, ugi Pak Kabul Budiono, kula aturi minggah pepanggungan napa nggih paring dawuh bab wayang kedepannya itu bagaimana? Karena ini sesuai dengan acaranya memperingati Hari Wayang Nasional. Nggih monggo Bapak mboten ketang Bapak Kondang. Monggo Bapak Kondang. Monggo pinarak iki Mas. Nggih. Badhe pinarak. Monggo Bapak. Mas, pinarak. Udah sing dalu Bapak Haji Gondang Sutrisno. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange. Nggih. Wah, nyenengne nggih, Mas. Terus berarti kula nyuwun duka sing kathah niki. Wah, mboten. Malam hari ini malam yang luar biasa. Nek ora untuk tombong ini pun geletak niki jane. Pun 5 dalu Mas niki. Nggih. Sudah 5 malam. Malam. Ini untuk tombol melih nih dalu niki, wah luar biasa. Nggih Pak Keliran sampean juga bagus. Nggih. Saya ditambah melih Mas. Amin nggih pangasunipun Pak. Pokoke nek sing dawuh Pak Haji Gondang menika kula pokoke sedika dawuh jane kula nggih tesih sinau bab Pakliran Kedu ning keng dawuh Pak Gondang pokoke sedika aja meneh kok kon mayang kon ngarit lawan kula gerem Pak. Aduh. Nggih. Mas matur nuwun yang pasti saya sampaikan salam hormat kepada Pak Bupati Kebumen yang telah memberikan bantuan konco-konco untuk bisa berangkat mengisi Hari Wayang Nasional yang ketiga. Dan ya kita semua lihatlah pada malam hari ini sangat meriah. Saya yakin juga para penonton di rumah yang nonton di live streaming juga pasti merasa ada terhibur. Tapi bukan sekedar itu, tetapi pada malam hari ini juga gagrak memenuhi gagrak. Jadi kemarin kita sudah ada wayang krucil, tadi siang wayang golek menak, malam ini gaya kedu. Ini jarang-jarang kita tampilkan dan ini menjadi teman-teman dalang khususnya yang ada di Jakarta, ini menjadi pembelajaran buat kita semua Mas. Ya yang pasti itu konco-konco juga pasti panitia sudah sangat capek tapi merasa terhibur pada malam hari ini. Matur nuwun sangat pun. Yang terakhir saya juga nyampaikan permohonan maaf Mas. Artinya jauh-jauh perjalanan dari sore sampai jam 10 pagi baru sampai karena macet. Ketabrak macet nggih. Nggih ning
Ya di sini cuma untuk nasib bok, bukan untuk nopo-nopo. Nggih, ngoten mawon Mas, matur nuwun. Nggih, nggih. Bapak Yoga kula aturi paring dawuh. Dawuh menapa nggih? Pun kula diomahi purun kok ini. Lah kula mboten bisa lah. Nggih. Matur nuwun rombongan saking Kebumen ingkang dalu menika sampun kepareng ngregengaken swasana peringatan Hari Wayang Nasional ingkang kaping 3. Luar biasa kados ingkang dipun ngendikaken Pak Gondang. Malam ini ada infus baru ya Pak Gondang. Tadi sudah kelawas wonten sampun ngelukru terus terang mawon. Ngelukru mripate wabot nih. Tapi alhamdulillah kerawuhan demit-demit saking Kebumen. Iya wah jan luar biasa. Menika ketuane ketoke cilik ning ganas. Nun sewu. Nggih, cilik-cilik cabai rawit. Wah luar biasa. Nun sewu napa kula kados demit? Napa enggih lah. Nggih. Oh nggih lah, primen sih. Leres jenengan, saestu mboten jenengan tok sing ngendika kula kados demit. Nggih, demit niku dedemitan yuk. Oh, iya. Mbok tuyul. Oh, dudu kaya kuwe. Nggih, demit tapi manake ayu-ayu niki. Iya. Angger wis ntelesep maring komunitas wis dedemitan lirik ora keton kaya kuwe. Iya, ning ngerti-ngerti komunitas dompete entong nggih alam badhe matur napa Bu Jangik kadosipun sampun cekap ingkang dipun dados pasugatan dalu menika nggih ingkang baken tumrap generasi penerus jangan putus asa, wayang harus tetap tangguh. Siap. Dan tetap tumbuh. Baik yang mirsani di sini dalang-dalang maupun mirsani yang di rumah, saya kira banyak dalang-dalang muda yang monitor. Terus semangat, terus berkarya, berinovasi, improvisasi. Wayang benar-benar harus tumbuh dan tangguh. Dan yang jelas satu hal barangkali yang perlu disadari oleh para dalang khususnya yang muda-muda, bahwa penjenengan itu bukan sekedar olah wayang tapi juga olah rasa, olah tuntunan. Fungsi dalang adalah transformator, mentransformasikan pesan-pesan, ide-ide, nilai-nilai budaya di dalam masyarakat. Jangan berpedoman sing waton inyong, bisa dalang apik surah apa, yang penting kan inyong. Penonton lah is mengkubai lah kayak nek cara anu no Banyumasan. Jadi tetap Mas Purnomo bagus sekali, Purwono dan ini insya Allah 5-10 tahun lagi bisa ngalahkan fenomena almarhum Ki Seno Nugroho. Tepuk tangan untuk Mas Purnomo kembar. Mas Pur. Pak Kabul nyuwun dawuh, Pak. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Mas Pur. Nggih. Iya seneng nyong pada sekang Kebumen. Nggih. Jadi Pak Kabul saking Kebumen, Karanganyar nggih, Pak. Karanganyar Kebumen. Nggih. Mas Kondang, Mas Yoga, Mas Guno kula nyuwun pamit ngomongnya bahasa Kebumenan bae. Nah, nggih bandek. Orang nganggo bandek-bandekan. Ora bandek ngapak. Lho, paden ngapak. Iya. Nggih, dalu niki kula banget senenge temenan. Soale sing ndalang niku wong sekang Desa Kuda, Kebumen, kaya gue. Lah kula dewek pun kangen nonton dalang gagrak Kebumenan, Keduk. Angger nang Jakarta, angger nonton ya gagrak Solo, gagrak Jogja. Ning angger sing jenenge dalang sekang Keduk, Kebumen nganggo gaya kaya gue.
langka banget. Langka ngerti Yuci Black apa langka? Langka nggih, mboten enten. Suarane ngedek-ngedeki. Jenenge Ciblek takoni apik-apik kula nyentak lho. Mboten nyentak pancen kula genangger ngomong kados niki. Oh ya padahal lah. Nggih lah genangger wong apakna ya. Ora bisa halus. Iya. Ning ketone halus kowe kok. Nggih halus kaya pilek. Nggih. Mangga. Apa maning ana Yuci Black sing diaturi rawuh. Jadi matur nuwun Mas Kondang, Mas Yoga, nggih. Tokoh dalang kita ini yang luar biasa karena sudah bener-bener nguri-uri lan ngurip-uripi sing jenenge wayang, dalang, pengrawit karo sinden. Angger ora ana tokoh-tokoh sing nang piye paling tengen beliau terus beliau kayane kok mandan sepi kayak gue. Jadi kita berikan rasa apresiasi dan hormat kepada ketiga tokoh yang malam hari ini telah dapat mengundang dalang. Lain yang bisane mung nonton karo ditanggap ngomong nang ngarep ning ora duwe wudu. Duwene mung donga. Nggih, amin amin. Jadi matur nuwun sanget panitia Hari Wayang Nasional yang setelah begitu intens untuk melaksanakan amanah nasional bahkan internasional. Karena yang menetapkan adanya wayang sebagai kebudayaan adiluhung Indonesia itu bukan kita, tetapi adalah UNESCO dari Perserikatan Bangsa-Bangsa. Lah kalau UNESCO udah mengakui begitu, kita sendiri tidak nguri-uri nguri-puri wayang, jenenge ya kebangetan mbok. Sing nang jabe pada muji-muji, kok sing nang jero pada ora seneng, kepriben jal. Kalau bahasa kebumennya begitu gitu. Saya mohon maaf kalau TVRI malam ini nggak mendatangkan kru untuk ngerekam wong aku bembek ngerti mau sore. Angger ngerti mau dan so pamaning kan kebumen ya tek bela-bela ini kayak gue. Apa maning ketemu karo Apri karo Mince. Jadi mohon maaf Amri dan Mince wingi orang metu nang ketoprak. Jere angger metu sing ayu-ayu kalah. Mulane ora ditokna metune keri nang YouTube nang Mbak Eka kaya gue. Dados mboten dipun singkiraken menika mboten. Ora. Mbok kalah ayu, Sri Huninge kalah ayu. Nyong kesengsem karo Mimin. Mimin kan repot. Do rungokno cole ora metu ora kok aku ora patut ditampilkan mergo ndak. Ora babar pisan ora. Aurane bagus kok. Matur nuwun, Pak. Aurane bagus iya kayak gue. Ning miki wis bareng anu ya, wis ora gelalah kayak gue. Jadi saya kira itu mari kita berterima kasih kepada para pimpinan Pepadi yang telah berusaha untuk menghidupkan wayang gini yang sudah diakui oleh dunia dan diterapkan oleh Presiden kita Pak Jokowi sebagai khasanah budaya Indonesia. Siapa lagi yang nguri-uri kalau bukan kita, gitu ya. Karena itu tepuk tangan untuk para tokoh di sebelah kiri dan kanan saya. Tepuk tangan untuk Mas Purwono. Soalnya ada dua, Pur karo Pur kenang-kana, kembar, jadi mantan angel medakna. Mudah-mudahan semakin sukses. Amin. Berkahnya para pinesepuh, Mas Kondang, Mas Yoga dan Mas Guno Carito. Mudah-mudahan membuat semuanya makin bersemangat dan dalang wayang kulit versi kedua aja nganti hilang kayak gue. Matur nuwun sukses selalu nggih. Amin. Nggih. Lanjut Bapak Gunarto. Nggih nambahi sekedhik kalau wau Pak Kapul diraos-raos. Wah, kelingan dek cilik aku Mas nonton wayang ngaten menika. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Dalang. Membangkitkan semangat yang generasi muda. Lajeng kula matur dhateng kanca-kanca ing Kebumen ingkang sami rawuh ten mriki wau mbok menawi wonten kekirangan anggenipun lalados para kanca-kanca nyuwun pangapunten wontenipun kados mekaten ngenek kirang nggih tumbas piyambak kan ngaten. Mekaten Mas Pur. Matur nuwun Bapak nggih. Nggih monggo Bapak matur nuwun nyuwun pangestu Bapak nggih. Duduk.
kondang semoga kapuri minggah wonten panggung inggih. Menika dawuh saking bapak lho Bu. Monggo Bu, nalek Bu. Kalih Bu Wulan, semoga Bu Wulan kerencang Ibu. Ibu, Ibu wis munggah panggung lho. Lho, ibu kok uli ngewenamik menyong apa jare nyong ibu kondang. Lah ibu jenengan ki sing rong astami. Lah wong iki kena monggo ibu kok sing diwehi mik kenyong apa nyong ibu kondang. Iki bubrah. Bubrah barang manak bodol. Monggo Bu. Sugeng dalu. Nggih. Jan, Bu Kondang esi cantik bae nggih. Auranya gitu. Iya lho. Cara piye kok karisma nek kayak Putri inner beauty. Iya, inner beauty. Nek ibu ki karisma. Nek kaya sampean wong loro ki tosa. Masa nyong tosa. Kok malah promosi. Ya ora apa-apa. Kena nggo wadai warna-warna. Ngusung sayur, kerupuk. Ngusungi wedhus ya kena ya. Nyuwun dawuh, Bu. Monggo, badhe paring pangandikan kagem putra-putra. Aduh, pakai bahasa Indonesia enggak apa-apa. Oke. Ya. Mimin juga bisa bahasa Indonesia. Monggo. Ya, monggo. Monggo kudu mateni kang. Monggo. Enggak apa-apa. Biasa aja, Bu. Aku juga dari Jakarta, Bu. Di mana? Iya, di sini. Di Gonggoman, Depok. Apa kuwi? Gonggoman. Kayak gonggoman lah jenenge. Gonggoman. Bingung lek kan Kenapa? Bingung kenapa niki? Lah iki monggo kersa berkahi. Sarang-sarang nyekar perahu layar. Oh, nggih, perahu layar. Oke, siap. Yo, tepuk tangan. Nggih, monggo Bu. Mangga ya pesinden-pesindenipun. Yo, presiden. Dados sor.
Ugi wonten mangundutan podang kuning saking para moderator-moderator. Nggih, ugi saking para penggemar wayang wong kathah sanget wonten WMC wonten kathah sing anu rawuh. Nggih. KJM nggih rawuh. KJM rawuh. Nggih. Komunitas Jedermania. Jedermania. WMC ya rawuh. PWKS ya rawuh. PWKS nggih rawuh. KPPS. Pokoke pada rawuh kabeh komunitas Mbak Linggo. Nggih. Podang kuning Mbak Mimin. Ingkang KPJ sinten menika? Sinten monggo? Oh, Mbak Eva. Oh, nggih Mbak Eva. Lastri. Mbak Eva. Weton Karanganyar. Oke, Mbak Eva kalian Mbak Lastri ya. Mbak Lastri gede apa cilik? Cilik. Lastri gede. Anu gede kabeh. Semenoh cilik. Mangga, ayo. Mbak Lastri gede kok tatarane padha kelas-e. Ayo. Ayo Mbak. Singkat cerita aku dan dia jatuh cinta, cinta yang dalam sedalam laut, laut yang luas, cinta pun hanyut. Singkat cerita aku dan dia jatuh cinta, cinta yang dalam sedalam laut, laut yang luas, cinta pun hanyut.
Ser. Asik. Asik. Aduh. Asik. Aduh. Alala. Aduh. Alalala. Seneng. Alalala. Rasa Bali le. Mas. Piye le benake kok aku. Mas Genang balake. Benakno. Iya bener nang ngene piyune. Senajan aku jedule saka kono nang aku gila saiki. Gila nang apa kowe metune besekan nyong kok gila. Bingen iki apik, saiki wis kaya ngono. Kaya apa ajaran kurang ajar lho karo biyo kok kowe. Oh dadi anak duraka kok. Durmagati maksudmu. Enggak kowe. You ciblek. Apa? Mau jogetnya kok ora pati yang genah jajal. Anu ganang dikendangi you ciblek ben joget. Apa sih? Joget ayo joget. Iki mau seragane malah. Ayo Jamet kudasi Bang Jamet tarake dasi araraki mochi Bang Jamet jogetnya piye? Nek joget iki kaya Eva ngono lho, Pak. Contoh, Pak. Ayo nang joget sing meleter. Yang apa? Jamet kudasi Oke jenengane goyangan. Apa, Mak? Goyang luar gue. Sing kayak iki goyang luar. Enak goyang dalam. Goyang dalam mana? Sing keprimen. Goyang dalam? Iya. Goyang luar di sini sampai dalam. iki dalam oh luar sih goyang dalam ser aduh ser iki goyang apa kebelet to iki anu biung lah jare goyang dalam lah kok ora nek goyang Rika mencret goyang dalam lengup mencret lah sing goyang sing ndi to sing goyang ki sing pundi lah jaluke goyang apa goyang dalam Mas ganang Ile ana le nek sing kocak ora jero. Wah. Oh iya kiki kosek batune entek. Oh batune entek diganti sik batune. Oh ganti sik ya. Wis diganti. Ser ayo ya. Mah. Yo ciblek. Yo, mbok ora ngisini-isine kaya kowe lah wis ngomong jare anak goyang kok gurumuk. Lah nyone ngomong goyangan pirang-pirang warna loro mbok warna 5. Goyang luar. Niki goyang luar. Luar mau. Lah nyong goyang dalam. Dalam ki sing endi sing nggon goyang? Jerone. Delok. Delok ya yo kan. iki mantul Nek yu ciblek ki jarene goyang dalam ngono ra ya maido nek dhewe sing ngomong goyang dalam ngono lagi percaya lho. percaya nek kowe iki mau ora goyang dalam Jajal goyang dalam. nek karo mbok ciblek mah ora goyang dalam andal ndoboli kamu ngene Mama, sorry. Ngapunten, jenengan majeng mriko. Kula ki nek nyawang wau king mriko, nun sewu. Niki diuntur kaya dolanan cah cilik kae lho. Ret cul. Ya ta. aja gondelan tekku Aja gondelan apa? Wis ra, nyong darane lengger kethek apa? Ujar-ujar. Dhewe kaya tok dolanan ngono to maksudnya. Karo bujune aja kaya kowe poro klenting-klenting. Oh injek. klenting Aku klenting Klenting ijo. ijo. Klenting anu kuning. Klenting biru ceritane. Iti bosok. Bener. Klenting apa karepe? anu ya keting apa ya jambon ana rata kuwi dadi ketok mungil ngono Lah ya angel jambon mandan nabung akhirnya bosok. Nggih, balik Mbong, bacane campur. Sampun mangke sampet lan Siap. Siap.